manjing ana ing talingan ulun ing sisih kiwa iki nggir. Pandhita kang narya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping tawang susuk angin endi gone yang kali ing kangkung
purwakaning kondo. Tanana liyan Jaya mung gumlaring pertapan Sukalima. Sinten ingkang gamadaning pertapan Sukalima menika warnane Pandhita Pujangganing negari Ngastina ingkang peparab Begawan Durna ya Sang Kumbayana. Risa jula gamadaning petrabaan sineba sangganing para cantrik manis janggan. Dados sakuling mangke kawis tingal nampi rawuhipun sowanipun ingkang putra nenggih Raden Bratasena. Dadya guralaning kalih Sang Begawan Durna mila sigra mrawani pangandikan. Dadya kumangun jiring pangandika Sang Tapa Begawan Durna ingkang dereng kababaring lisan. Kadya awan manangsih ning saatan ingkang awetan putra sawekung Panjang ingkang puspitorum asiliring samirana mrih
sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya kendhek bleguduk suwaru gembel sumorante hawela anakku ngger swatama prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong atuamu aku ana ing Petrabahan Sukalima kene ya ngger Bambang Swatama kawula nuni Rama sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putrapun Bambang Swatama namung kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Mremban. Oh iya tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa. Aja mbok kira jejering wong tuwa ngiwakake kelawan sowane anak, nanging maragake sumurupa Swatama. Iki ora pangling kaya sowane. Ya kuwi anakku murid siswaku sing tak tresnani, si Bratasena. Mula prayogakno luwih dhisik nggonmu ngadhep ngarsaning pun Rama aku tak ndangu kelawan sowaning si Bratasena. Kula semanggaken dhateng paduka Kanjeng Rama Mremban. Purbawasa wonten asta paduka Rama Mremban Durna. Oh iya ngger ya. Ora mengko to dhisik Bratasena. Sawise satata nggonmu ngadhep ngersane wong tuwa padha rarja sapraptamu kulup. Wah. Tansah pinayunganing kawidadan sowanku ngersaning Bapa Guru. Aku ngaturake sembahku katura Bapa guruku wong atuaku Durna bapakku. Tak tampa ngger tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana ya Bratasena. Yo ndak gegem dadiake jimat. Sawise asu ingkang dadi napas asat kang dadi riwe. Sowanmu ning Pertapan Sukalima gawe kaget penggaling wong tuamu. Ana wigati apa Bratasena lan ana sedya sing kepiye? Apa ana mulanging wong atuamu aku ingkang duna dungkap panampam pekasan bakal mbok takokake marang wong atuamu aku? Dudu bab perkara ilmu sing wis mbok paringake. Nanging sowanku ana ing ngersaning Durna bapakku mung bakal nagih kelawan apa sing tau tate mbok ngendikake. Lho, aku tau tate omong apa karo kowe? Lan aku tau tate janji apa karo kowe? Nalika aku nakoke babagan kawruh kasampurnan ya ki wujuding kawruh panunggal sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurna ing wangsit maragake dina iki dina sing wis mbok janjekake kowe bakal medhar ngelmu kasampurnan Durna bapakku dina iki tak gelak lakuku prapta ngersaning wong atuaku ya bapa guruku hingga wigati mung bakal njaluk katerangan babagan kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi lan uga sastra cetha paripurna ing wangsit kaya wis mbok ngendikake duk nalika semono Durna bapakku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone mianggali ingkang kong peksi mebaruluke ngungkuli langit peksi mebaruluke ngungkuli langit
Puspita hanjrahing tawang lole kentos walu gembal manyar-manyar do neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana pancen ora bakal tak silaki yen tak tau tate paring pangandikan kalawan muridku si Bratasena babakan kawruh kasampurnan kawruh panunggalan sak piturute kaya sing tak janjake kalawan sira kulup nanging ngerti ya Nger yen to sejati napa kang mbok takokake mau dudu bab ingkang enteng kuwi dudu bab ingkang baen-baen nanging kuwi babakan sing abot sabab ora saben wong iso nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi saka gawate kawruh mau nganti saben wong ora iso nampa kawruh mau sabab yen wong ingkang nampa kawruh mau isih duwe blendenging kamurkan jroning ati satemah bakal mbabar kamurkan ana ing jagat nanging yen to wong mau wis bisa meper hawa nepsu wekasan suci kang dadi lair batine kawruh mau satemah bakal gawe tentrem ing jagat sawigung mula kang saha kuwi Werkudara Bratasena kowe tak takoni ora gage wangsulan apa wis ana ceceking atimu niat nggone bakal nampa kawruh kasampurnan wis katon suci lair lan batinmu aku ora iso ngarani awakku dhewe para kaki sawangen jero lan jabaning Bratasena yen kira-kira isih ana reget lan kira-kira isih kudu tak singkirake tak resiki paringa dawuh kudu apa ingkang tak tindakake nah yen saka penyawange Durna bapakku aku wis mbok sebut yen to wong kang pantes nampa kawruh panunggal aja wigih ringa-ringa Gage Wedarna yen ana bobol boroting lakon tak sandangi anakku Nger anakku pancen pengawak waja ora kena tindakake apa kang dadi kekarepanmu ya ta yen pancen kaya mengkono nanging sumurupa ya Nger Bratasena kawruh mau tak kandhakake udu kawruh ingkang enteng sabab ya apa wae ingkang bakal nampa kawruh kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi mau kudu iso ngaturake pepanggil reruba kinarya pitukoning kawruh mau pitukon kawruh panggil reruba mau wujude apa wujude ora ana ing nginangaran kayugung susu ing angin kayugung susu ing angin ya papane menyang endi apa kowe sago goleki yen pancen kuwi dadi syarat aku ora bakal wegah ngupaya kayugung susu ing angin yen pancen wis gelem weleng tekadmu ngono bakal ngupaya kayugung susu ing angin kowe tak kandhani munggah ana ing Gunung Candramuka ing kono ana alas kang aran alas Tek Brasara ereng-ereng ing gunung kono ana wujuding guwa kang aran Guwa Sigrangga Bratasena golek ana kayugung susu ing angin mapan ana ing Gunung Candramuka ana ing alas Tek Brasara penere ana ing Guwa Sigrangga yen kowe bisa mujudake kayugung susu ing angin esuk ngaturake sore winejang kayu kawruh kasampurnan sore ngaturake kawruh kayugung susu ing angin kawruh kasampurnan bakal mbok tampa Nger Werkudara Tandyapala Pandhawa mbiyaga mulung mangung siring sata Kurawa Kambahung Kesrakati timerut layut sagung Praratu gandeng wis cetha dawuh Durna bapakku ora usah sesuk-sesuk dina iki aku njaluk pamit budal marang Gunung Candramuka apa ora prayoga kembul bujana dhisik karo wong atuwamu aku Nger kuwi gampang yen to dilakoni yen wis kelakon apa dadi penjagaku kembul bujana iso dibaleni pendak dina Durna bapakku aku njaluk pamit nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik tak antu-antu balimu ning pertaman saka 5 mbopong wujuding kayugung susu ing angin mboyong wujuding kayugung susu ing angin mbok aturake marang wong atuwamu aku tak tampa pepanggil rupa kowe bakal entruk kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi Nger Werkudara iya
Pandita kang ginarya wangsit pindha kombang manging seping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone nun mapunten Rama sapengkeripun Raden Bratasena nilar pertapan Sukalima katingal kembeng-kembeng netranipun Kanjeng Rama menika mengkusura sing kados pundi. Menapa paduka Kanjeng Rama sajak awal maringaken kawruh kasampurnan kesaganipun Bratasena ingkang kados mekaten menika kala wau. Satama. Masata. Wonten jal. Kaya ngene iki, abot-abote wong goleke kamukten karo anak. Monggo sing tak goleke mukti ya ming kowe, Ger, ya ming kowe cah bagus. Wiwit kowe ditinggal mbokmu, aku ndotong-ndotong jabang bayi. Inggih. Tak rewangi ngemis ana ing ngendi-endi papan ingkang wigati supaya kowe iki dadi wong mukti, dadi wong kuncara, dadi wong duwe derajat pangkat ora disepelekke marang sak pepadane. Nganti aku suwita marang negara Ngastina. Aku ki jane pendhita apik lho Satama, aku pendhita becik. Ning mergo nggonku goleke kamukten lawan kowe nganti aku ingkang kudune becik tak gawe ala. Aku ingkang kudune jujur tak gawe pendak-pendakku ngapusi karo atiku dhewe. Nuruti karo kersane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya, sadurunge Bratasena teka iki mau pamanmu Plasa Jenar rawuh ana ing pertapan Sukalima. Kula kok mboten sumerep setengah 6 mau. Aku rembugan ning kotak. Oh iya. Inggih. Pamanmu Sengkuni Plasa Jenar nuduh kelawan aku yen to aku ngethek seranggon nebu sauyun karo si Bratasena. Ngethek seranggon nebu sauyun menika menapa? Bersekongkol. Napa? Bersekongkol. Nyawiji. Tegese pidak jempol. Iya. Pidak jempol gathuk bokong. Aku kudune menehi kawruh kasampurnan karo si Bratasena ning dadi jalaran nggonku goleke dalan patine si Bratasena. Oh, Satama, Satama. Kowe jane cengkah karo batinku. Kayugung susuhe nganggen kuwi ora ana mapan ning Arastik Brasara. Mergo tak laropake si Bratasena supaya tekaning pati dipangan kewan galak. Dipangan jem setan priprayangan, dipangan sing tunggu Gunung Candramuka supaya Bratasena bali mung kaliaran. Iki kabeh mau ora saka karepku kok Satama, ora saka karepku ning karepe Adipati Harya Sengkuni. Ning aku percaya, kapercayaning Bratasena sing gedhe tumraping bapa gurune mengko bakal awoh sewiji-wiji ingkang migunani tumraping si Bratasena. Percaya karo aku. Ora ana ala ingkang tumaming becik. Mekaten Kanjeng Rama, ayo ditani tekane si Bratasena. Mangga kula dherekaken Kanjeng Rama. Sesumbar lendo bumi kunjing kumaludo kuntur ketop lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngadeg atenger-tenger nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinenggo-renggolah menika ta warnane Sang Bratasena ingkang wis nampi dawuh timbalaning Sang Guru Nadi. Ya Begawan Durna kinarya angulari wonten pundi denunging kayugung susuing angin. Mapan wonten ing Gunung Candramuka, wonten ing wana Tik Brasara. Eling-eling Sang Pengawak Waja datan mundur saking geguntur saking mendha saking pangrerepa.
Tanana ingkang pinandeng, tanana ingkang gumana musik telenging batos kejawi amung sabdaning Sang Guru Nadi kang wujud kayugung susuing angin. Sigra cancut taliwonda cancut areng cecincing taliwonda cecawet ning setake sabuk bandangi. Sigra jumangkah Sang Bratasena. Nalika semanten suku den balangake. Suku dawah wonten Genja Jise. Ana Tik Brasara gangsaran candrane tandange Sang Bratasena. Wisraya Indriyang sasara maruta Samirana lan marayang wisikan magulingan lima Yai Rukmakala apa Kakang Rukmuka pirang-pirang dina nggone awake dhewe golek sandhang pangan. Ana ing telenging alas Tik Brasara, mongko mangsane adhem jekut kaya ngene nglokopi kulit kidang utawa kulit macan dienggo kemul. Ewadene aja kok wujuding kijang menjangan adyan regul wae ora ana. Apa iki wis dadi keparenging dewa nyuntet marang pangane awake dhewe supaya awake dhewe mati ana ing telenging Tik Brasara. Ora dalah iya Kakang. Jroning gawa ingkang adhem mongko ketaman ketiga ngerakang aga-aga aja kok tetesing banyu udan nadyan tetesing embun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Sendang-sendang padha garing mekingking banyune ora ana lagi apa awake dhewe bakal mati garing Kakang. Ora dalah. Ya iki entuk-entukane aku lan Siadi nggone kurang duweni tata krama kelawan Sang Hyang Pramesti Bathara Guru pekasan nampa sate Sang Hyang Jagat Girinata. Ingkang maune aku lan Siadi wujude dewa disebda dadi wujud yaksa kaya ngene iki kudu golek pangan ana ing jroning alas.
Aja nganti wedi ayayo diopyak yen perlu kabeh wana Tibrasara ingkang ngubengi Gunung Candramuka iki disasak supaya entuk pangan kowe lan aku aja nganti mati siana ing telenging wana Tibrasara. Kosek Kang. Kowe mambu apa iki mak brebet? Iki dudu ambune kidang menjangan iki kowe to seroten to. Kosek. Ora dalah iki ambuning menungsa. Wah, ambuning menungsa ya padha diprepeki Kakang. Ya ayo. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggana makawi gelarira wang-wang bener sing dadi kandhamu iki ana satriya blengah-blengah gagah gedhe dhuwur. Sapa den aja mati tanpa aran. Ana wujude buta loro. Nyegat sing dadi lakuku wis apa? Luwih dhisik ngaku. Sing tunggu alas Tibrasara. Sing tunggu Gunung Candramuka aku Degya Rukmaka iki adhiku Rukmakala. Ya, aku Degya Rukmakala, kowe sapa? Aku Raden Bratasena. Raden Bratasena dasar Paranyata. Apa sediamu dene kowe ndukiri watu sing gedhe, ngrubuhke wit sing gedhe? Apa sing mbok goleki? Ngemban dawuh timbrane bapa guruku kinden goleki kangaran Kayugung Susu ing Angin. Apa Kayugung Susu ing Angin? Oh, lah keblasuk bocah iki. Selagi aku sing wis mataun-taun urip ana ing alas kene durung tau krungu kangaran Kayugung Susu ing Angin. Kowe aja mbacut ndak temekaning pati kowe bali yo. Kowe sing kudu sumingkir. Malah kepasang yuk katuju nginu dene aku temu karo kowe gandeng kowe kandha wis mataun-taun urip ana ing alas tuduna Kayugung Susu ing Angin. Aku ora weruh, aku ora ngerti wujuding Kayugung Susu ing Angin. Yen kowe ora ngerti aja ngalang-alangi sedyaning Bratasena. Ayo seminggir, kowe minggat saka ngarep aku. Aku lunga ning aku njaluk, arep njaluk apa? Aku wene ana getihmu setetes dagingmu setampel. Nggo nyambung uripku ana ing alas kene den welasa karo aku. Wah. Yen pancen kowe ngelih yen kepelan kepangan pengin mangan Bratasena. Aja mung getih setetes lan daging setampel. Nah yen perlu panganan Bratasena, kowe kuat mangan Bratasena. Wareg selawase urip ora bakal duwe rasa luwe. Woh ladal. Ikhlas karo patimu, ora ikhlas sebab apa? Yen pancen ikhlas mara mapano, cokot gulumu tugel. Woh dadi sen-sen ning wadukku. Oh ladal ala odol-odol isen ning wadukmu den dadi panganing Degya Rukmakala. Ora minggat gandul ndasmu.
Wah. Wah. Ah. Ah. Wah. Wah. Oh, Bedan. Aktif. Oh. Sabar. Nuwun ya Kang ya. Oh. Didadekke pangan la wong kekuatane ngedapi-dapi. Wo, ora lama menungso apa kowe karo aku bisa gawe patine Raden Bratasena. Yen dhewe-dhewe ora iso menang kerubut Kang ya wis kok ngarep aku saka mburi ya. Waduh mati aku. Raden aku culno ora bakal gawe macak.
dening yaksa kekalih Sang Rukmukala tejah sampuh dening Sang Bratasena dangu sangsaning dangu ilang wujuding yaksa kekalih wenteh Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Bathara Bayu. Sumyung ngambrengeng kadi karonaning kasose yen ning marga memalatku ilang wujuding buta loro ora pageling iki kaya Indra kakekku lan Bayu bapakku. Kulup apan kepara nyata ulun ingkang memba yaksa kelawan Kakang Bathara Bayu. Aku ngaturake basaku katura ulun tampa. Ya, Werkudara ulun tampa. Apa to kang kita upadi dene kita prapting telenging wana Tik Brasara? Ngemban dawuh timbalaning Durna bapakku ki nen goleki kang aran Kayugung Susuing Angin. Gandeng buta loro wis ora ana. Malah aku ketemu karo dewa. Babar pisan aku nyuwun dawuh Kayugung Susuing Angin kuwi menyang endi dununge lan kaya ngapa wujude. Bratasena, ana dawuh ngapa Indra kakekku? Kang aran Kayugung Susuing Angin kuwi sayekti mboya ana nanging kita aja pisan-pisan ngluputake kelawan ingkang dawuh. Kayugung Susuing Angin kuwi sanepa. Kayu kuwi kajeng. Kajeng kuwi karep. Gung kuwi gedhe, Susuing Angin kuwi mlebu metu ning napas. Gegayuhan ingkang gedhe mono kudu sinartan madhep manteping tekad lan sarana nuruti kalawan unjaling huswa. Apa ingkang kita upaya wujuding mayu kasampurnan mau utawa kawruh kasampurnan mau kudu gedhe tekad kita nggon kita ngupaya. Karana sarana gedhe tekad lan gedhe kapercayan apa ingkang kita upadi bakal kasembadan nggir Kulup Bratasena. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepe sumempen telenging kabu. Banjur aku kudu piye kita Balya nyuwuna dawuh kelawan bapa guru kita Begawan Durna ingkang sayekti menyang didununging kawruh kasampurnan lan aturna apa kang wis sira ngerteni babagan Kayugung Susuing Angin. Kulup gandeng kita ingkang wis bisa ambabar wujuding dewa saka wujud yaksa kita ingkang bisa ngruwat kelawan panjenengan ulun. Mula tampan ana bebungah saka ulun kang aran Sesupe Sesutya Druwendra mani ing Candrama ingkang tegese sesupe mau lamun kita agem lamun kita ngambah telenging banyu tanpa beda ning dedaratan sarta tampan ana wujuding pusaka gendhewaran Bargawastra kinarya pusaka kekuatan batin kita nggir Bratasena lan wiwit dina iki kita bakal ulun gelung kang aran Gelung Minangkara kinarya pratandha pangadheping kelawan Sang Adipati Bratasena ing tan samar amoring sapa sinukmaya winayu ing asepe Kulup gandeng kabeh kanugrahan saka dewa kita tampa kita Balya ngadhep kelawan bapa guru kita
lan tanjihna sejatine menyang endi kawruh kasampurnan ingkang kita ulari. Ngestu padha dawing Tindra kakekku lan Bayu bapakku. Ulun kundur makayangan sembahku ingkang nderake jengkaring bapa. Bayu lan kakekku. Panalingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning perang Bratayuda piye Nger kayugung susuhe ngangin apa wis mbok gawa saka ing telenging Asti Brasara. Durna bapakku. Jroning mapan ana ing wana Tik Brasara aku ketemu karo Bathara Indra lan Bathara Bayu. Ngendikake yen to kayugung susuhe angin kuwi ora wujud nanging kuwi samenepaning tembung. Lho, sanepaning tembung piye? Sanepaning tembung kayu kuwi kajeng-kajeng kuwi karep. Gung kuwi gedhe susuhe angin kuwi mlebu metu ning napas. Wong kang duwe karep kudu madhep mantep tekade. Jumbo kelawan apa kang dadi gegayuhane mungguh ngono ingkang winastan kayugung susuhe angin Durna bapakku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susu angin ngendi nggone. Lole pancen bener kuwi sing tak karepake, Nger, Bratasena. Bener sarta bener, ora kleru. Ya kuwi sing tak karepake. Mula wong duwe gegayuhan kuwi kudu madhep mantep tekate. Kabeh mau ki narya panodi. Panodi jroning atimu nggonmu kepengin kedurungan kawruh kasampurnan. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Ya. Lan aku didhawuhi dening Indra kakekku supaya nanjihake kelawan Durna bapakku sejatine menyang endi wujuding kayugung susuing angin. Werkudara. Piye? Wong kang bakal nampa kawruh kasampurnan mau wis tak kandhake lho, aja nganti kelepetan blendenging kamurkan jroning atimu. Mula awakmu kudu didusi nganggo kangaran tirta pawitra mahning suci. Lahir batinmu supaya resik. Mula yen wis lahir batinmu resik mau, sayekti kowe bakal bisa nampa kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal. Tirta pawitra mahning suci. Papane menyang endi? Papane menyang segara. Yen kowe gelem nyemplung telenging segara, ngupaya tirta pawitra mahning suci. Oh, Werkudara. Ya monggo wis satra ing keduga nampa kawruh kasampurnan, nampa kawruh panunggal Bratasena.
napa ki mau truk nggo pembukaan ki mau? Modernisasi desa. Karyane penyanyi yang Cakrawarsita. Salah sawijining empu karawitan ana ing tlatah Ngayogyakarta. Yo, ganti suarane Mbak Orisa. Oh iya. Neno. Ya, dibawa dhisik rujak jeruk. Iki panyune klasik-klasik kok, Rek. Ah iya. Engko dara muluk, heeh. Terus ana sing nyuwun apa jenenge? Apa mau ya? Pikat manuk ya dara muluk kuwi. Heeh. Rujak jeruk, perahu layar. Ya, perahu layar. Karo apa mau jenenge? Ah iya ya. Ah iya. Monggo. Yo. Kendatan saja mugi dadi jampi mugi dicontone kok kelangan ngeng lho kowe ora percaya karo aku apa piye percaya Pak ah gene ame karo nyerokke kok gak dieling-eling apa aku tau ngapusi Pak Rasuwe bapakne tole terus glangsar. Glangsar. Cakepan kok diganti-ganti ora. Ya.
den tak kuntak deng deng walolo ing jan ngangeni ya nek. Kaya ora ameng sarujak jeruk kok ngangeni nek ora pedes ayo. Ya tegese iki kepenak dirungokake. Iki digoleki sing solo-solo sik, engko bar kuwi Klaten. Klaten nabrak cengelmu. Ora nesu to, Reng. Aku gampang emosi lho gitu. Agi emosi lho, gampang emosi ora nyuwara sing sak kepenake dhewe. Marai goreh rongeh. Heeh. Aku ki anggere wis serius-serius digeguyu ki rasane terus bubar. Mongko jane aku ora ngelucu lho. Ha iya. Awong cancut tali wanda, cancut araning cecincing, tali wanda cecawet. Kok sing kamerane iki ha. Andiasmu. Bendina tak unekke lho kok meso ha lho. Ha iya. Wah ayo. Piye ya Reng? Ngene wae, sesuk nek lakon serius kuwi dolop-dolop kuwi ora entuk mlebu. Iya. Ganggu, aku ki wis apik-apik wis tak tata sastrane apik-apik. Heeh, mengkalah karo dolop. Ah iya. Ya sesuk nek kira-kira lakone misale lakon kaya upamane kaya Kresna Duta kae. Nek kira-kira arep dolope arep mlebu ning dalan ngetan langsung kon ngantil wong kampung wae. Heeh. Kon ngeroyok kon gebuki. Anti dele-dele aja terus. Iki ana sing nyuwun gubuk asmara, Tru. Wah, ayo diaturke. Ya, nyuwun suarane. Tak nyoba. Wah, kaya wingi dimatur nuwuni karo Mbak Wahyu. Matur suwun, Pak, sampun maringi kula kesempatan supados berkembang biak. Ha iya. Maksude anu berkembang kabisane ngono kok. Berkembang biak kuwi urusanmu. Aku ora melu-melu. Ayo, Yu. Heeh. Jumeneng. Heeh. Ya. Gubuk asmara sing solo-soloran. Heeh. Lho kok soloran? Pak, wau kados enten sik nyuwun. Apa meneh kowe iki senengane ngenyang? Iku lho jenengan wau waos kok. Apa? Apa podang kuning. Podang kok kodang. Podang. Podang. Podang kuning. Kowe nganggo kuning kok kuning. Kau tiket mau kaya ana sing nyuwun kodang kuning. Podang. Ya. Podang kuning ya ora apa-apa. Engko gubuk asmarane men diasta Mbak Ayu. Ya. Engko terus dara muluke men Prastiwi. Ya iya. Sing wis kaya kentrongan. Ha iya. Kentrongan kaya ngono dituthuk ora muni. Ha iya. Buk. Wis kebuntetan. Ha iya. Nadyan wujude mung peksi
Suarane mulai apik, mulai apik. Diragi. Kurang munggah. Alus manis nengsem make. Ada tunjukke sithik. Suarane. Ah iya. goleki si podang kune jenar. Berarti anakku kae asine iki artine kuning. Ah iya. Anakku sing cilik kae jenenge jenar. Wah iya. Ireng e. Ah iya sebab apa. Om bapakne ya ireng, mbokne ya ireng. Watukmu. Ibu bunga henga Ranggae panas atiku. Nanggae wayang Slimen terus tanggapane baleke kabeh lho terus. Ah iya wis ora apa-apa wis ngaso nang omah wae. Tiku nyanding bisa Aning bonangmu laris nek wayang Slimene ora mlaku. Kanggo ngapa? Ah mesti disilih wiyaga. Oh, nggo dodol es dung dung. Ampil bonange, Pak. Heeh. Kok dibur ditaleni ayo ora entuk. dadi tombo Neno mangga ya karo joget alon-alon dipaske nadane. angel ya Pak. Ora apa-apa ngomong karo joget kok. Esuk awan ning omah radoyan mangan. Nek wani karo nganu jenenge iki apa embane kaya meteti manuke lho. Esuk awan ning omah radoyan mangan. Kaluyuran. Ah iki karo ngekekke pangane. Kaluyuran. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Golek sing tak sawah. Sirahe sik ra apa-apa gila-gilu. Pacak gulu. Iya, apik ta?
tendang, manuk tendang. Nah, tendang. Mendang. Gila-gilo. Karo nyuwara angel. Kadangkala gerakane pener, suarane ora pener. Kuwi mergo ora kulina. Mula sinden-sinden saiki iki tuntutane ora kok ming tengok karo nyuwanu ninden tok ning kudu iso gerak karo nyuwara. Heeh. Aku malah ora setuju. Aku nek sing seneng ki sing gerak ning tra nyuwara. Angel to. Soalnya anggere nyuwara kesan lha tendiang raine ora. Senengane kok. Gubuk asmarane aku njaluk aja Mbak Ayu. Lah mergane apa to? Mbak Ayu wis kulina pentas, wis kulina nadeg, wis kulina nembang. Sing diantu-antu penonton saka Sulawesi Utara. Heeh. Nonton bareng. Wah, apa? Heeh. Karo saka Papua Nugini. Mbak Prastiwi. Ah, cocok aku. Iki bintang ya. Sudah lama tenggelam. Dicari tim SAR tidak ketemu. Ayo, suwe ora pentas e. Wah, mau diterke nganggo mobil dhuwur. Heeh. Edan. Tau ora ana sinden diterke nggo traktor.
Iki wonge. Oh. Tak kira nek arep ngecor dalan kok ana traktor mundur bol ngeterke Prastiwi. Weh. Acah limpat ta? Heeh. Lah ndeden nggo becak, ndeden nggo ngekol. Nembung tukang traktor. Ayo Pras. Gubuk asmara. Lho, wah isih menik-menik mungil. Apane? Kemethak. Ayo. Nek wetan Jawa Tengah saiki lagi in. Heeh. Ana bintang jenenge Kauget-uget. Ah iya. Iki arep tak jenengi Prastiwi Resrespa. Ben dadi saingane Kauget. Ana Kauget-uget nang joget ngene-ngene. Resrespa ya gremet. Gremeti kowe. Emah. Heh? Emah tak gremeti aku. Nek ra weruh ya tetep gelem. Piye? Angger ra weruh wong. Ah tetep emah aku. Ah ngerti aku. Heeh. Ah wis apa awak-awakmu kok guling. Heeh. Ora ono gen-getane. Mula sabukan anggere ngadeg jarike mlotrok, anggere ngadeg jarike mlotrok ora. Wis ya. Didondo mira kulit. Potot. Ayo gek nembang malah. Nyingkar nyingkuring ukara. Gedhe cengelmu. Nyingkur. Ayo sinden 3 jaman 6 ulang. Wit perang Jepang. Sekutu. Orde baru. Iya. Sik Mas tak action Mas. Waduh. Gayane. Wiwitan. Nyingkar nyingkur. Kowe ra iso buka YouTube to? Ya iso. Nah, Ning isin nek weruh awakku dhewe. ngapa ora usah nonton kowe. Kowe iki sesuk kedepannya arep tak dapuk. Dadi? Buka YouTube to terus tak tulisi ledek mentir. Ngono kae. Kowe ngapalno jogetane. Oh, Bu Suci Sragen. Heeh. Ucang cari palung rondo ning kalopo. Ya Mas, ya Mas. Ayo Mas, digoyang Mas. Kemen cukup ngene iki lho, Mbak. Nek ra nganti kondang ambek aja diundang aku. Oh, lali meneh. Iki suwe dhewe kowe lho iki. Lingsem yen ke. Well, Ngopo? ora apa-apa. Wah. Mau bareng terus to? Mutan. Awet lalen nek ya umur semene iki. Wis ucul-ucul malah adus. Aseme barang ora sopan nyemplung gejlek aku. Ki basah kumur. Basah kuyu, Pak. Edan. Ora sengaja kok ya. Klelep e. Nganti mblembem ngono. Kaya moh mentas. Wah. Lelampahan kang wujud
bayangke lucu. Wis copot-copot kok mah adus. Ini dilokke. Lo. Malah mau kemana? Sing siji njer nesu. Piye kuwi? Lali ya. Ayo lalen kok. Ayo. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan. Oh, lalen tenan kok kowe. Wah, jan tobat tenan. Ah terus selama kowe iki nang omah diisolasi iki diisolasi cangkemmu ki. Kowe iki sing entuk apalke apa kok? Jian ora. Orang lalen ya kuwi mau malah lali nang kamar mandi. Weh. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae watakan nganti sumuk. Keistimewaane WL ki iso merekrut Prastini. Kowe kok marah komentar kok. Aku ki kami tenggengen. Aku semelange ki nek Kang Slupan. Ha iya. Kok polahe kok kaya ngono. Iya, coba engko nek pas ndangdut ki goyange piye kok. Ha iki. Kowe minggat to, Reng? Oh iya. Ngempeti. Ora kepengin gareng. Kah, kowe adus e. Ya ora kok aku munggah meneh bar adus. Edan kan. Wah, wis. Wah. Yo. Nanane nano. Engko ndak selak ndoro werku ndoro ra sida nyemplung segara lho. Engko ndoro werku ndoro tak kone tak kandhanane. Den nek ajeng pados banyu suci Perwitasari mang nyemplung gedhelek mawon. Nyemplung nggon aku wae. Hah. Ana nggon aku.
Ora gejlek ning sumur. Ayo, Bran. Catetan sajroning ati. Saya Kene Pras nyedhake setrika cengelmu. Yen liwat aku kelingan kok. Yen liwat gubuk asmara. ya maklum ora tau ya. Ora tau piye. Ya sok tau ning arang-arang. Oh. Ora tau nang gubuk. Ora. Nang galengan. Yo, saka tak tunjreng tok yo. Tak tunjreng. Yen liwat aku kelingan kok. Yen liwat gubuk asmara. Iki sing nonton iki do ngerti cakepane lho, Pras. Jan. Yo. Nek ora diajar ngono ki mah. Aku ngawur kok. Aku ora iso. Wis cakep-cakepane ngawur kok. Tanpa bantal, tanpa kloso, asmara. Meng waton mangap dulang sandal sisan. Apane sing mangap? Empo? Oh.
Jare rawan. Ayo. Cacetan sajane Sambutane lah. Totalitas kok. Ha iya. Ketoke le dodok iki mau aku krungu swara macekluk. Paling sesuk-esuk digip. Kok iso, Gong? Aku iki asine iki sikile ora iso diteka. Oh. Saking cendheke. Len kok isane menggon dhuwur kemiri. Oh. Delokan kali timpo ra ming ngene iki. Wah, edan. Prastiwi luar biasa iki iso menaikkan imun. Wah, iso imun wis ora bakal naik. Ya ming imun. Ha iya. Ya Premara mangus wamyong ambrengeng ngati karonaning kaswase dosang kondo astrat maja lengleng lalu mangulati kocap kacarita sang Bratasena ing nalika semanten wis nyuwun parilaing sangya para Pandhawa nadyan bebasan udan tangis banjir prihatin sangya para Pandhawa anggene pambebondhe tiastaning Sang Werkudara parandene sang pengawak waja datan mundur saking geguntur wis laju lampahing prateng gisiking samudra. Kokila ringkane gara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca manteng pamandenging Sang Werkudara anyawang alun ing sak gunung-gunung jumalegur hambentur watu kapur parandene Sang Werkudara nalika semanten wis nampi pangandikaning Sang Begawan Dana kinen angulari kang tirta mahning suci ing mapan wonten telenging samudra nalika semanten pantok pepuntoning tekad Sang Werkudara
Kyai Nabatmo naga gedhe sakilo kombang gedhene ngakak galak kumambang ing samudra anyaut tungganing Sang Werkudara nalika semanten Sang Werkudara ingkang wis datan nyepa gesang anane mung teking pralaya pinulet pulet ponang naga wiwit pasundulan ngantos jejempol suku tanana ingkang kliwatan ginigit wenti lembak ponang ombak ambekta kuwandaning Sang Werkudara kocap nalika semanten temangsang wonten ing pulo alit ing Keladuk Asri panandhening mangke Sang Werkudara datan nemut Purwa Dusina dadak sakoling mangke ing lenggah madaning pulo alit ing mapan wonten tengahing samudra nenggih Sang Ruci Bathara aku rumangsa wis tekaning pati mapan ana ing pulo alit iki ana bocah kaya anake sapa lan kowe sapa ngendi dene kowe mapan ana ing tengahing samudra oh Mas Tanama Sidam Skaring Bawuna langgeng Werkudara kena ngapa kowe jangkar kelawan aku apan ulun pantes lamun nyebut kelawan jeneng kita Werkudara sabab ulun kuwi sobatang aku anake sapa lan apa wigatiku sowan ning Kutha Prapta ning deleging samudra aku bakal nyembah lan bakal tata krama lawan kowe kita kuwi atmajaning Prabu Pandhu Sawarga ibu kita Dewi Kunti kita golek Kang Tirta pawitra maning suci awit saka pakone guru kita ya kuwi Begawan Durna ya ngono apa mboya Werkudara sampun pitados bilih paduka Sang Ruci Bathara Werkudara nggon kita prapta ana ing telenging samudra ibarate ngupaya apa ingkang durung mesti ana mulata mulungkir ana salukaning para kuna kang nyebutake aja memangan lamun durung weruh rasaning kang den pangan aja lelungan lamun durung weruh papane kang tinuju lan aja manganggo yen to durung ngerti carane manganggo inggih Kang Tirta pawitra maning suci sayekti ulun ingkang nganggadhuhi nanging ora ana ing kene nggon ulun bakal amedhar kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit lajeng wonten pundi ulun para kita manjinga talingan ulun ing sisih kere kula ageng Prabota paduka namung alit kados pundi anggen kula saged manjing wonten ing talingan paduka gedhendi sira lan jagat wae iki nukut dening panguwasa ulun apa maneh amung jeneng kita Mara Gage Werkudara manjing ana ing talingan ulun ing sisih kiwa iki nggih
Mawarna-warna ingkang wis kita kawruhi sesawangan awang-awang uwung-uwung gong liwang-liwung tanpa kiblat lor kidul wetan kalawan kulon ana cahya ingkang gumontang ana ing tawang ana wewujudan golek kencana sarta cahya catur ingkang warnane abang ireng kelawan putih sayekti kabeh mau kinarya pralampita apa ingkang kita upadi ulun boten sranta anggen kula saged ngawruhi kawruh kasampurnan kawruh panunggal sangkan paraning dumadi mara kaya ngapa epek-epek kita nggih kula Werkudara nadyan datan kawya sing basa wantah parandene tumanjaning kang tirta pawitra maning suci wis gumolong manjing anggane ngrisang Bratasena meseming Wardaya Sang Werkudara wis pikantuk jatine kawruh kasampurnan kawruh panunggal miwah sangkan paraning dumadi ulung apa ingkang kita upaya wis kabeh manjing ana ing nganggo kita kula Bratasena ulun kula mboten nedya wangsul manah kula sampun karaos mapan wonten ing mriki kewajiban kasatriyan kita isih akeh tumuli kita baliya marang jatining kita lajeng kados pundhaken kula badhe wangsul mara manjing ana ing ngepek-epek ulun ulun nuncalake saka ing kene kita bakal prapteng daratan nggih. Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa Arjuna uga Prabu sampun meh surup surya Kakang Mas Yodipati mborong boten ketingal medal saking samudra uga Prabu kedah menapa ingkang kula tindakaken wis ta salokaning para pinter nyebutake siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu kabeh mau ning panguwasaning dat kang werweng dat pati uriping menungsa kuwi kabeh ning panguwasaning Gusti inggih aja mengko wae Janaka nek Werkudara mati ning samudra pun Kakang ora bakal betah urip ning alam padang Yayi
nangis kok kaya sekaten. Wis to, wis. Ayo pono kan ora ngrubung kaya ngono kuwi. Werkudara rak ya sumuk to. Marem. Sampeyan wilujeng ya Dipol. Ya Bagong. Matur nuwun kowe nangisi aku. Kula niku ngelih. Ora nangisi sampeyan. Setan. Kakang Mas. Kula sanget bombong dene Kakang Mas sampun kondur. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati, aja do tukaran. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak. Selamat siang semua. Iki lagune sapa? Lagune dek aku TK aku isih kelingane. Anggere muni Bu Guru wis ngadeg terus tangane keplok. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati, aja do tukaran. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati, aja do tukaran. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak. Selamat siang semua. Ngono kuwi. Lah rek, kowe ijik kelingan. Tembang TK kok ijik kelingan. Pancen pikirane anakku Bagong iki pancen pinter tenan. Yo anu ya, Kang. Oh ya isih kelingan ya. Isih ya. Ayo tak eleng-eleng. Mbiyen TK nganti impres. Oh. TK iki ra ono impres. Sing impres ki SD. TK bersama. Wah iya. Kelase nang omahe wong aku mbiyen. Wah to. Ayo kondur bebarengan. Hati-hati, aja do tukaran. Selamat siang, Pak. Bu Sike. Selamat siang, Bu. Selamat siang, Pak. Selamat siang semua. Nah, terus mejane di brok. Nah, terus sedakep. Semar kene. Ayo. Barang kene. Terus do anteng-antengan. Sapa sing anteng dhewe, mulih dhisik dhewe. Garang maju. Salim Pak Guru, cium tangan. Parang Pak Guru. Hati-hati ya, wis dipedha urung? Sampun. Anggo bandoso matamu. Petruk. Mulai dhisik dhewe. Cium tangan. Bareng Pak Guru. Hati-hati. Semar mulai engko sore. Weh. Aku santeng banget. Sing ngentut sapa? Aku. Kuwi pelanggaran. Cium tangan. Hus. Pak Guru kok nyium tangane dhewe. Bareng Pak Guru ngatos-atos. Sampun para streaming cekap semanten.